mudah-mudahan kita semua sehat nih Pak dan barokah rezeki. Saat ini saya berada di pengajian umum di desa kami Kadang, Kelurahan Ngatirojo, Kecamatan Gledak Sari, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah. Nah, ini adalah mobil rombongan dari Pondok Pesantren Wali Songo Sragen yang sudah standby. Luar biasa dan Masya Allah, Tuhanallah. Dan beliau adalah salah satu tokoh agama di... apa ya? Tokoh nomor satu. Assalamualaikum. Yang akan diisi maidoh hasanahnya oleh beliau Al-Mukarram Ki Haji Arif Islamuddin dari Sragen, Jawa Tengah, Indonesia. Dan sambil menonton video, silakan bagi yang belum subscribe, silakan subscribe terlebih dahulu, komen dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kunjuk pangarsanipun para kiai, para alim, sesepuh, bini sepuh, sedaya ingkang tuhu kawula bektosi, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh, ingkang kula hormati, langkung-langkung dateng segenap panitia penyelenggara pengajian rutin. Leres nggih, Bu, ya? Wonten dukuh kadang apa kadang desa Ngadirejo, Ngadirejo apa Ngadirejo? Ngadirejo Kecamatan Gledak Sari, leres Mbak, Kabupaten Boyolali. Ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian sedaya ingkang dipun rahmati Allah. Alhamdulillah, muji syukur dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi lantaran nikmat pitulungan kemurahan saha kawelasanipun Allah. Siang menika kula sak rombongan saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen
saged sowan dumugi kadang ngadi raja gadhak sari Boyolali sesarengan kalian panjenengan sedaya nderekaken acara pengajian umum rutinan selapanan leres mangke kanthi mangke wilujeng. Alhamdulillah kula sak kanca katuraken matur nuwun atas kapitadosanipun derek bingah derek remen saketipun kita mengurun doa Bu nyuwun kali Allah mugi-mugi acara menika dipun ridani Allah dan tersamal soleh teka amin ya amin telat ya ramanji ya monggo toh niki pun mulai lho Bu nggih sing dhuwur wis meteng kok sing iso meneng ae kula baleni mugi-mugi acara iki dipun ridani Allah dato sama soleh lan beto manfaat dunia ngantos akhirat Allahumma amin apa tembak kompak selawat lan salam mugi tetap kunjuk katur dateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita derei tindak lampahipun dengan kita tiru akhlakipun dengan kita tenggo-tenggo sama hatipun mugi-mugi kita sedaya sak keluarga sak anak turun klebet golonganipun umat ingkang berhak nampi syafaat Allahumma amin. Bu Pak Bu dalem Pak Wi pun ditata lenggahe pun sekeca nggih. Pikirane disetel dhewe-dhewe Bapak Ibu. Maksud kula mboten usah mikir mriko-mriko sekedap kok nggih. Mikir mriki mawon. Paham nggih maksud kula nggih? Nggih. Atine nggih ditata, disetel dhewe-dhewe diniati sing bener. Kaos rutinan iki mugi-mugi dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Mangke pikantuk ilmu ingkang manfaat Allahumma amin. Umume pinten jam pengajiane Pak nek rutin? Rampunge jam pinten umume? Jam kang saiki yo ora umum yo. Lah kok salate asar lah yo telat. Sak cekap wae nggih. Nggih fokus HP-ne upama dipateni kok purun mboten nggih. Nek aja kleru sok. Ya kok bawa hati dipateni aja. Sehingga HP dipateni badan nah sakit HP ini dipejahi dulu di off lah aku mungkin ngomong jenis ngomongan karena yang dulu HP aku yoga aduh-aduh tak parani demi cintaku padamu ya katakan ya Bapak Ibu yang aku hormati ketika ini lebih sepindah ini aku dari acara pengajian rutin tentang beriki oke Pak Ke Allah derek donga Bu diajek ne mugi-mugi saged istiqomah nggih Allahumma pengajiane enten temane niki perkuat ukhuwah Islamiyah demi persatuan dan kesatuan bangsa. Oh intine ngajak masyarakat ben rukun atau ta nggih? Nggih. Oh enggak Pak, rukun pun ngoten menawa cukup ta. Wah pun nyanyi Indonesia Raya derek Pak. Loh, iki Indonesia apa dudu iki? Mbok nek Indonesia Raya derek. Napa derek usum? Ya Allah, ya Allah. Umpami kula jak nyanyi kersa? Nyanyi Indonesia Raya nggih. Apa mboten? Ada. Iki diawali nyanyi Indonesia Raya iki lagu kebangsaan kita. Berdiri no? Sedaya berdiri. Moto bener. Jumenek sekedap. Nah, ngeten nggih. Seneke salene sik Bu ya Allah ya Allah. Engko digrayahi neh lange. Niki jenak wis awit bab dhuwur wae ya Bu ya lek lenggah nggih. Lah iki tak aturi kesempatan kersane mulat-mulat sik. Monggo Bu melu butuh. Mbon cekap. Nah. Pun siap sedaya? Siap.
nyanyine sing hikmat nggih Bapak Ibu, niki lagu kebangsaan. Dadi ampun guyonan kaya nyanyi cocak rowo, mboten. Niki lagu kebangsaan, monggo kita hormat sareng-sareng. Pun siap? Nggih. Baca-baca diringi. Silakan duduk kembali, monggo nggak malih Pak Bu, betul melat sih Bu. Oke, alhamdulillah. Go, senakin nanti gerayai melih. Bapak Ibu perawi kan menghormati estu derek biasa pengajian dan ternyanyi Indonesia yang tadi. Lebih niki. Saya betul. Nek sae niku diteruske, matur nggih. Ya tembe tulung setiap rutinat diawali nyanyi Indonesia Raya. Ngaten. Panitia setuju. Nah, tapi nggih ningali acarane lho, Pak, kok nek ngen acara-acara sing kira-kira gak pantes ya aja. Mosok ku resepsi mantep Indonesia Raya ya. Aja. Nek iki wau cocok iki nggih. Lah pemula temane niki memperkuat ukhuwah niki dados nggih pas. Kula jelaske sekedhik Bapak Ibu, ngopo kok kula jak nyanyi lagu Indonesia Raya. Mau ana sing ngrasani kaya upacara ya. Nggih minimal masyarakat kersane apal. Mosok lagu kebangsaan kok mboten apal. Apale lagu bojo galak ae. Nggih. Sana sini ku Bapak Ibu kersane nopo seluruh rakyat Indonesia termasuk warga masyarakat Boyolali mriki khususnya Kadang mriki kersane gadai jiwa nasionalisme yang kuat gitu. Aduh paham ora omongan ngene iki. Ben luwih seneng karo negarane dhewe. Ngoten Pak nggih. Kan enten dawuh nika. Hubbul waton minal iman. Apa ya? Saran hubbul waton minal iman. Napa maksudnya? Cinta tanah air itu bagian dari iman. Maksudnya nek kula jan ngaku dadi wong iman, buktine kudu mencintai tanah air. Jelas ya Bu nggih? Tanah niku lemah mbah nek diterjemahno. Air niku banyu. Tanah air berarti lemah karo
banyu rak ngoten ya. Kula jenengan mboten saged pisah saking niku. Wong jenengan kula suwun jawab, mengke rak nggih paham. Kula nek ceramah modele nyuwun anu Bu. Komunikatif ngoten lho, saut-sautan. Nek jenengan ku mung mirengke mohon ngerti-ngerti turu. Tapi nek jawab bener berarti paham. Wong iki gak iso lepas saka tanah dan air, lemah karo banyu. Wong kabar-kabare menungso iki ya kabeh asale saka lemah. Ngene apa nggih? Urip ning kadam ning dhuwur. Ngalor ngidul ngetan rono rino sing dicak-icak apa? Lemah. Bener nggih, Pak? Mangan ngombe iki nek diteliti sumbere kabeh saka jero lemah. Salat mau sing disujuti lemah. Kabar-kabare kabeh menungso arep balik dadi para lemah-lemah kang winul ya. Paham guru. Ngoten nggih, Bu? Mboten apa ta mau ngajine jelaske ngoten iki mboten apa nggih? Kau nanti dijelaskan dene. Kau nek pengen ngaji masalah fikih, masalah hadis, masalah nopo, kali kiai beriki, ye? Ini pengajian umum tak jelasin ya tentang mawon. Lah air niku banyu mbak. Kulon jenengan gih butuh sakit pisah saking toyo. Bener bener. Bentino ngombe banyu, adus nganggu banyu, umbah-umbah nganggu wudu ngake banyu, bener ya? Lah lemah karo banyu kadar niki, tanah dan air kadar niki Bu. Nek kula unggahne yo tanah air boyo lali niki. Nek kula sragen lemah karo banyu sragen mriko. Nek digedhekne dijembarke tanah air Indonesia dari Sabang sampai iki titipane Gusti Allah. Masuk nggih. Ayo dicintai bareng-bareng, dirawat bareng-bareng, dijogo bareng-bareng, nggo ngibadah sareng-sareng kersane barokah. Allahumma amin. Paham mboten ngeten iki? Soale nek gak ana tanah air, awake dhewe gak iso ngibadah, Pak. Mboten saged ngibadah piye? Betul lho. Lah isane kula dan sedaya ibadah niki tenang, nyaman, masyarakat kudu rukun. Oh, ngerti to niki? Mergo wong Indonesia niku beda-beda Bu, agamane beda-beda, sukune beda-beda, bener mboten? Nggih. Nggih. Ngerti lho, Pak, profesine beda-beda, basane nggih mboten sami. Neng buat napa-napa kali para pendiri bangsa dulu sing beda-beda niku ditaleni, bahasa kula ditali Pak, diikat pemersatu bangsa, taline namine Pancasila. Jadi Pancasila sebagai dasar negara Indonesia niki pun final Pak. Artinya riyen wis disepakati bareng-bareng, wong Islam wis setuju, wong Kristen ya wis matuk, ngertos nggih? Gampang kok dipaham nggih? Wong Katolik ya wis cocok, wong Hindu ya wis oke, wong Jawa ya wis oke, wong Madura, wong Sunda, wong Batak, wong Bugis kabeh ben setuju nek dasar negara Indonesia adalah Pancasila. Mulane ana napa niku istilah Bhinneka Tunggal Ika. Napa Mbak? Meskipun berbeda-beda tapi tetap satu. Satu apa? Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Kok meneng bareng? Masuk Pak Eko, masuk. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kene gadone lagu. Halo.
135 juta penduduk apa wah wis dinyanyani dere sing isih nyanyi dinyanyani iki sama ya tapi gak apa kliru kono gak paham ae masa 135 Bu niku tahun pinten iki sakniki penduduk Indonesia sekitar 167 juta sekitar niku mbuh kok wong Indonesia iki malah sapu metengan manahan lho gak apa-apa sing penting sehat selamat ya Bu ya 165 juta enggak selingan sih Bapak Ibu jangan kemana-mana ada yang mau lewat nanti dilanjutkan alam-alam Mas taruh nanti ini jam 5 tepuk tangannya mana ya pengunjungi malah kepenaan gomblong lali tepuk tangan malah dong ngerasanya kayak rumah irama ya oke oke gimana mereka nggih dereng kulino tepuk tangan lu dereng kulino kulinane ngeplaki wong lho kabeh iki enek maksude sering lu aturke wong tepuk tangan niku Bu nandakno atine seneng bener lho Ten elek wong susah tepuk tangan sampeyan urip iki pengen seneng apa pengen susah lah kulinane tepuk tangan ning aja keplok dhewe terus tepuk tangannya ku bahasa penyemangat pak oke mandi bu orang percaya mau melayu ke pelana orang tambah cepat lo gak guyon ini lucu lah tapi ilmu mulanya sering tepuk tangan anaknya pengen pinter sering dikeplok ya jadi dikeplok ibu mulai sekolah alhamdulillah ya Allah pinter ya oh pinter tenang anak mau keplok ya tambah bodoh bener gak? Mohon-mohon balik dengan materi Bapak Ibu monggo. Jadi segedik kalau jelaske ngopo kok nyanyi Indonesia Raya gitu. Wow intine supados kula jan sedoyo warga negara Indonesia ini mencintai tanah air Indonesia iki titipane Allah ayo dirawat sareng-sareng dijogo bareng-bareng nggo ngibadah sareng-sareng kersane barokah. Ya mergo rakyat Indonesia niku beda-beda. Agamane nggih enten sing Islam lan sing Kristen ya Pak nggih. Enten sing Hindu, Buddha, mboten menapa. Mboten lho Pak. Ana sing suku Dayak, suku Bugis, Jawa, basa ya renal-renal ndak masalah. Sing penting padha Indonesiane. Rukun sing sae. Oke? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nek merujuk ngendikane Allah Pak tegene Al-Qur'an nggih nek mboten pintu bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir kula njaluk sedaya niki Bapak Ibu dititahne kali Allah dari seorang laki-laki dan seorang perempuan sinten Mbah Nabi Adam kali Siti Hawa bibite menungso sak donya niku piyai kalih niku Mbah asline percaya mboten iki kabeh niku anak turune Mbah Nabi Adam kali Siti Hawa dadi awake dhewe tunggal Mbah asline nek gak rukun elek banget tunggal Mbah kok gak matok ya Pak paham ya Bu ya terus kali Allah didamet wa ja'alna kum syu'uban wa qabaila Gusti Allah gawe berbangsa-bangsa bersuku-suku niku kersane apa li ta'arufu untuk saling kenal mengenal disebar sak dunia Bu ana sing urip nang Arab ana sing urip nang Indonesia ana sing nang Malaysia dan putih-putih sak dunia ya Pak nggih kersane napa li ta'aruf untuk saling kenal mengenal. Ngertos kenal mengenal nggih. Nggih, mboten kok pokoke kenal nggih mboten Bu. Mboten kok pokoke kowe karaku sing penting kenal mboten. Nek istilahe kula ya urip niku saling membutuhkan. Li ta'aruf. Kok gak mbutuhi aku sing penting kenal wong mboten.
interaksi wong karo wong niku saling menjawab, saling mencintai. Kok tahu? Disulting lho. Aku sing tiru, Bu. Sori. Saling mencintai. Ngertos nggih? Saling menyayangi, saling menghormati. Paham nggih? Paham nggih? Setuju mboten? Saling menghargai. Ngeten. Soalnya nek iso ngono rukun tenan, oke. Ojo sing elek, saling membenci enggak boleh, wong elek iki larangan, oke. Saling mencaci enggak boleh, saling menghina enggak boleh. Angger kula saged ngoten niku rukun mengke, Pak. Agamane beda gak apa-apa, tapi kan jek padha wonge, nggih Pak nggih. Wong niku rasane padha, Bu. Wong niku bedane mung lahire kok. Wajahe beda. Wong niku ten tok asline. Iki nek gak bolo gak tak omongi lho niki. Lah kok nek wajah padha ya kliru tanggane barang medeni. Wajahe beda, kulite beda, sukune beda, agamane beda, napa ngoten? Tapi jenenge ati, rasa mriko. Wong niku padha kok. Sopo ae niku, Bu? Ibu, sampean dinyek purun mboten? Aja ngenyek wong. Ngertos nggih? Kan padha wonge ngoten lho. Nek sampean kok dinyek aja ngenyek, ngoten lho. Dece purun mboten? Aja ngece, Pak. Awale ke awake dhewe ngoten niku. Nek dihormati seneng mboten? Nah, gak nyaut terus Allah banser wis gak nyaut tok. Oh, banser elok nggih. Selamat Mas Banser, luar biasa. Berbahagialah yang menjadi istri Banser. Iya, biaya dijaga apalagi istrinya. Terus ke mboten iki? Balene ya Bu ya. Iki. Dadi pentinge teng mriki, Pak. Aja anggere beda suku, beda agama terus dianggap mungsuh mboten. Mboten. Sing kula pahami agama Islam niku ngeten iki Bapak Ibu. Iki nek wong Jawa ngarani ilmu niki jenenge ilmu tepo. Tepo slira, ngertos tepo slira. Wong urip anggere iso tepo slira wis rukun, Pak, aman. Nek awakmu seneng ditulung, nulung ora ngoten nggih. Kenging awake dhewe sik, Pak. Nek seneng dihormati, ngormatono. Nek seneng diajeni, ngajenono. Nek sapa wae, ngertos nggih? Nek moh dice ya aja ngece. Nek moh dinyek ya aja ngenyek. Wong iki rasane padha, ngoten. Mosok mboten cetha, Pak. Mosok kok tak bulan-bulan iki paham ya, Bu ya? Nggih. Ana ilmu hakikate ngeten. Wong iki nek ngajeni wong liya, hakikate ngajeni awake. Bener nggih, bener nggih. Ngurmati wong liya iku hakikate ngurmati awake dhewe, ngapiki wong liya hakikate ngapiki awake dhewe. Paham mboten, Pak? Ngenyek wong liya hakikate ngenyek awake dhewe. Mulane apik elek mesti bali teng awake dhewe mergo sangkane ya sangka awake dhewe. Mula nek masalah aja nyalahke wong, kudu nyalahke awake dhewe. Pertentangan itu paham orang ini kok. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lagu tepo sira wis metu. Kula nek ceramah setiap materi tak main lagu. Iki saiki ganti langgam. Indonesia kok mawak dangdut wae. Indonesia Raya mau lagu kebangsaan. 165 juta mau dangdut. Iki saiki langgam. Wong kene kita seneng go campur sari iki. Umpama sliramu sengkat nggih, asal seneng. Ora terus tangi ya. Di Mas Marjuki nyekel nih Mas. Ewang ibu Mas. Kula rada tuwa nih suaranya nanti sekecok. Dowo iki kok dowo kae. Hati-hati sajroning urip. Ngono Mas. Sekarang minggu kan, nanti aja. Kalau nampi mantu umroh ini, terus
teng Mekah boten enten ngeten iki pengantin. Rupane mulak baik Allahumma labbaik wa ta'ala Mas Haji terus. Genya genya usah dijelaskan apa cetok Pak Bojo kok malah dolinya raya turu aja turu tak tinggal boleh kok saben rino ya Mas ya saben rino ngite oleh dosa serawungan rino wengi maksudnya kan terus Akiku urep ngunduh wohing pakarti urep ngunduh wohing pakarti kertas gak apa-apa ya? Duwe yo duwe yo tepos tiro Siti us rawat kok aja padha iki aja padha senengino aja padha senengino kita iki ngene lagu lagu benci besuk iki bakal ganti sing becik bakal ketitik tuh ditutup bang terus Allah bakal ke ini berlatihan pripun tibake lagune mboten Bu tepo sesa nggih umpama dinyek to loro atimu ya aja nyek kancamu
Muhammad. Tepuk tangannya lupa. Baik kebenaran. Tepuk sira. Pripun cek kuat wirengke niki? Iki cerita bab kerukunan ya, Bu ya. Penting kuncine nak ngono iku kok, Bu. Dadi nek pengen urip niku ayem, tentrem, kudu rukun. Niku tok mawon. Nek wong gak rukun ngomong ayem niku ngapusi, watin niku jujur bener mboten? Kok nganti gak rukun karo tangga, karo wong liya. Wong karo bojo lho nek gak rukun ayem mboten, Pak. Wong bojo cedake sing lanang kok inalilah. Serai nak blas. Kota somongane elek, rada-rada tak jejeg. Wah. Wis sing muntah rada rono. Bu. Jenengan bawa kan milih rada rono karo rada rene pilih iki. Pilih rada rene iki wong rukun karo rada rono kuwi gak rukun bener to, Pak? Rada rene ya, rukun. Omongane penak nek wong rukun niku. Bila kamu wow, di sisiku hati rasa satu ayam rukun cemeteng meh. Nenek gak rukun kowe iso meteng ayo. Kita era kayak guyonan cengengesan mboten iki ilmu mung lucu ngoten Pak. Ilmu. Wis to, wong ora rukun kok ayam, ora kene cerita. Bangsanya akeh mbak. Oke, ngeten iki. Luar biasa. Tepuk tangan untuk bangsa dulu. Tepuk tangan. Katanya ya Bu ya, jeling-jeling kunci neru rukun. Kenapa sopwa? Gak usah aduh-aduh lah diawali soko awake dhewe dhewe. Ngrukun ke wong sak Indonesia niku angel. Ngrukun ke wong sak Jawa Tengah niku angel. Bener lho ten, Bu. Ngrukun ke wong sak Boyolali niku angel. Ngrukun ke wong sak Gladak Sari niku angel. Ngrukun ke wong sak Puti, Bu. Ngadiraja niku angel. Bener lho ten, Pak. Rukun ya wong sak kadang niku angel. Sitok iku aja dibantah. Diawali rukun wong sak keluarga. Mula Nabi dawuh, baiti jannati rumahku surgaku. Kayak mriku ku awal iku. Ngertos maksud kula nggih? Awale kayak mriku, mang praktekne, prak rumahku surgaku, rumahku surgaku, rumahku surgaku, akhirnya jadi kadang surgaku. Paham ya tadi? Gue terus suwe-suwe jadi putih ini ngadirojo surgaku, terus Gadak Sari surgaku, Boyolali surgaku, Sragen surgaku, Jawa Tengah surgaku, kurang loh ke? Indonesia surgaku, terus sebenarnya akhirnya lebih suaranya kabel. Kono iku soko, kono iku soko, kene ngetes ya kene nebi ya itu kok dadine naik ngetes Bu. Ayo dianyai gawe rukun sak keluarga sing mawon kok ketoke gak matek maduk kok maduk wong karo anak bojo ora tau rukun terus maksud mlebu swarga swarga piye gitu Bu. Petuk bojo kok sawanen. Gak dianyai. Pokoknya yang terlukun sini anggar dalemnya jenengan ini suasana wis, suasana ini kaya suarga. Kau naik masyarakat kau wis kaya suarga tenang. Bener betul tak? Wong sama naik kau ngomahin guju kau kalau sopo-sopo iso guju kau. Kau ngomah kok gawa perkara sing kira kau gak nyaman kau kalau sopo-sopo yang mencocokin. Ngertos betul sampe Pak? Lo nak enak tau sosok lah, tapi kita mau gawan ngomah lah lo. Anu, sakit itu tapi.
soalnya omah iku sampean lunga mangkate ya saka omah. Lunga ki mule balik neng omah, isine omah ki anak bojo gawe nang swarga. Yakin kok liyane wis berakibat. Rata-rata kualek panek wong wedok greget to karo bojo yo Pak wis kuasare gak karo kadang malah nyatru barang. Petung wong nang dalan alus. Monggo pinarak monggo. Ono wis sing lanang seneng kudu ndupak lho. Muak rupane wong wedok ngoten iki. Rumah usahamu nek sampean apik karo wong liya bojo ngerti bojo marem mboten. Mboten tersinggung. Bojo iku senenge nek sing ngelem bojone dhewe. Mirengke iki. Ngertos nggih? Bojo iku seneng nek sing ngelem bojone dhewe, gak wong liya. Pak, sampean bojone sampean dilemot, wah, cantiknya. Sampean seneng, Pak? Suwatas ta ya. Ilmu ini bisa ditambah gue ya. Ayo didamaikan dulu. Anak iki mriku, setarik ing rumah tangga. Mulane baiti jannati rumahku, surgaku. Iki tak jelaske Pak, ora kok cerita swarga itu wujude omah kudu tingkat telu. Mboten, mboten. Mboten wujude griya, mboten. Nek suasanane rumah niku ayem kaya swarga. Senajan dereng nate kertas swarga ora nak krungu swarga ora atine ayem lho ya. Bayangke panggonan sing enak to, bener mboten? Niku. Sakit tapi nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak baleni neh ben gak salah paham. Dudu wujude omah dudu nek isine omah niku tiyang sing nyenengne ati. Petuk bojo ayem, petuk anak ayem. Kuwi kaya swarga, ngerti nggih? Mlebu omah rasane kaya mlebu swarga, ngoten Pak. Dianyaki kene niku, rasa ado-ado. Petuk bojo Pak kaya petuk widok dari kan nanti untuk buat sholat kan suarganya itu dari tau ya orang yang gerem bujuk gue ireng ya dianggap itu dari ireng ya Allah loh angel mentah tak paham loh guys paham paham bu jajal gue rasa ini omongan gue jadi ini yang ngomong tuh awal bujuk ayam awal anak ayam itu cek pengen apa turun beletak ini juga ini angker bener bener merasakan emuan ini anggar awal anak bujo kok ayam makan lau sambel, enak bener gak? Bener gak? Orang wujudnya omah-omah itu ya ada yang ngapik, ada yang elek biasa pak, tapi alhamdulillah saat ini gak enak pak, omah elek ya enak tapi jarang nak bujo kan omah itu elek-elek ya pak ya saat ini gerio sayang-sayang pun sayang, gerio ini jendekan ini nek omah jenengan kok ketok elek, ora kok dadi elek mboten tanggamu gawe omah aku iki ngumpuli wek, mumpul gak masalahe, Pak. Terus ketok elek. Gitu kok to ta nggih? Ya kaya wajahe wong iki ayu kok ora nggerek jejerane lho. Nek jejerane elek ya ketok ayu. Jejerane wong ayu ketok elek. Nggerek ngono tok asli. Paham ora ngene iki? Malah nek wong niku Bu, omahe elek kudu mulih mawon. Ngaji gak betah ngopo Pak kudu mulih. Aku kangen lawang, mosok lawang kangen. Mboten. Aku kangen cendela ora ono. Sing kangeni mesti wong ning njero omah mriku. Iku ya. Ya niki mbok dhewe wis dadi-dadi biasane ngono. Iku sing marah wis wae. Piye kok meneng bareng. Malah enak uang ni umai wapi gak tau mulih mungkin gak tau mulih tak kau ikon kan gak mulih apa kau ini mulai opo petuk bujo ni sawan ni soalnya malah tau mulih malah turun yang gerdu dalam sedek yang gerdu ni uang gemati ya wes terus susi muning ini aku saya kau mah kene lulu kertas bu kertas ya balai ni ben paham jadi sing penting ayo diawali saka rumah tanggane dhewe-dhewe digawe senyaman mungkin digawe kaya suasana swarga. Ngoten petuk anak bojo ayem, ngoten Pak. Saged ditampi nggih? Mergo napa? Ilmune niki
teng dunya niki sing nyenengne wong niku uang, sing nyusahne wong niku ya uang. Dalane sing nyenengne wong niku uang, sing nyusahne wong uang, dudu duit. Percaya betul sampean, Pak? Sampean mang piknik, piknik tak seneng-seneng nggih. Tapi kalau wong sing gak nyeneng nih, betah sampean. Tak kudu ngaplok kiai. Bener betul. Nginep nang hotel biayanya jutaan, tapi kalau wong sing gak nyeneng loh, kuat Pak sampean? Ya kudu njupa. Lu wong omahe elek gak apa-apa, nek wong sing nyeneng nih ati pagi makan sore tiada gitu. Takkan putus cintaku padamu. Baju satu kering di badan, takkan pudar sayangku padamu. Walau hidup ini dikubur derita, aku rela. Prakatak prakatak. Pribon-pribon sakit tapi ya Bu ya. Gawe dipraktekne Bu. Gawe omahe dhewe-dhewe. Bapake kondur asalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak purwan. Mun niku lanek kesel wis ilang separo. Sehat Pak, sehat. Bapak pun ngarep. Nggih. Bapak pun ngarep. Pun disale. Iki berbicara rumah tangga Bu, tak tentu no. Sebab wong lanang itu kelemahannya teng meripat. Teng meripat Bu, kelemahannya wong lanang. Diatur ke betul? Ben paham ya Bu ya. Meripatnya wong lanang lemah, gampang diatusi wong lanang itu meripatnya. Ora wong ayu, klenger wong lanang. Darah percaya. Tapi kok bojomu? Sing normal, gak normal ya mbok. Mulane cara agama niku Bapakku, sing putri niku kudu pinter piye carane kakunge niku ben seneng nyawang jenengan mawon. Ben gak kepincut karo wong wedok liya. Ngertos ta, Bu? Kok kita gak nyaut to, Bu? Ngertos ta nggih? Wong wedok ra paling gak seneng nek diwayuh. Nggih napa nggih? Ngono iki aja bojomu mbok semeni, sampean kudu pinter menggaet hati suami, bahasane ngono. Pokoknya aku hanya buat kamu saja, Pak, Pak, Pak. Ngertes ya Bu ya? Wah, mau lanang seneng ruwak nawi, ruwak nawi. Mungkin jadi guys warga kok. Meripati wong lanang niku lemah. Nek bapak niku ngertes jenengan, jenengan kudu menampilkan kebaikan. Ngoten Bu. Sakit ditampi ya Bu. Bapake kuntur kok sawah, kok kantor, kok pasar. Jenengan wajahe kudu sing sumeh. Wong lanang iku nyawang seneng. Waalaikumsalam. Papa pulang. Alhamdulillah sehat, Pak, sehat. Ngersakne ngunjuk apa, Pak? Lho, kon sing sing renyah lho, Bu. Wong lanang iki ilang separo kesele sak. Aku ora ngelak. Ngersakne dahar apa? Aku ora luwe kok. Lah napa ngersakne kula? Heeh. Ngono ta, garek apa to abote sepira mau putik ngono ta. Ya. Masuk, Pak, masuk ya. Iki gak guyonan lho, ngomong-ngomong lucu. Pripun, Pak? Lah iya. Bu, Ibu, hati-hati. Jadi kudu berusaha disawang bapaknya senang. Mulane wong wedok itu aja kulino mosting-mosting foto, mbok posting wong liya aja, sampe kok remeh men opo. Aja. Foto nek bareng-bareng ya monggo, nek ijen aja. Mosok foto ijen mbok pamerne wong liya. Piye ketok, Pak? Aja. Ini banyak terjadi hal-hal yang tidak baik kan dari situ, hati-hati kalau gak suaraku kok kita gak matuk jeteng ini matuk atau lu? Tadi rumah tangan ini dewi-dewi seneng nanti. Lah bapak-bapak gandeng kelemahannya meripat tak elek no gue bari kita jelasin ibu ini benimba
Wala lagi nek wong ayu nek ngendi-endi Pak, tertarik niku monggo. Nek gak tertarik, sampean ya disuntikno. Wong lanang roh wong ayu kaya roh watu, kaya roh bata. Ya aja mesti tertarik, tapi gandeng sampean ngerti tuntunane agama, ngerti iki nek dudu bojone, ya disetop aja dibablasno. Lah dawuhe Kanjeng Nabi, nek sampean ngono kuwi to Pak, ndang mule. Neng omah ki sampean duwe bojo. Ngono lho, kertas-kertas. Malah halal. Entuk ganjaran. Nek neruske wong nika dosa, nek mulih karo bojone dhewe ganjaran. Piye kok ketek gak setuju. Kertas ya, Pak. Iki wong lanang kok tak didono sik kowe ibu keri sik. Jekene ta wektune sithik kas nggih. Nang dalan roh wong wayu ya Allah, masyaallah, gumun lambe. Lambe kaya ngono wae. Memandang bibirmu yang selalu basah sama seperti memandang mangga muda kemecer. Aja mbok bablas dan muleh bojomu duwe lambe dhewe. Halo, Pak. Pak eta kok gak krungu iki. Ngetes nggih, Pak nggih? Halo. Sampai nang dalan roh wong ayu bumun bokonge. Wo kok bokonge ngono ndang muleh bojomu ya uwe apa wewe. Ora kaya swarga, Pak. Mulane wong lanang nek golek duit nyambut gawe, merantau lah tapi aja suwe-suwe pisah karo bojo. Mboten asline. Aja kesuwen, kok nek HP cara HP ngedrop gak iso ngecas wae, blank wae hancur. Paham orang ini. Lah ibu-ibu dudune mboten nggo kelemahane, Bu. Ibu niku kelemahane dudu mripat, Pak, tapi kuping. Wong wedok niku kupinge lemah. Krungu suara banter mah apa meneh kasar. Megah ya, Bu ya. Jorok mah. Senengane krungu suara sing enak. Saya wong wedok niku maine perasaan, Pak, dudu pikiran. Wong lanang niku pikirane songo, kepinginane siji. Nek wong wedok kepinginane sing songo, pikirane sitok to. Kok gak matur ya nggih. Sampan krungu duer no, wong wedok astagfirullah, wong lanang apa kae goleki. Bener mboten, Pak? Iki tak dudurno ben paham. Sing wedok pamane nangis gara-gara apa gelo piringe pecah kok piye nangis pamane. Wong lanang aja nyentak-nyentak kok dadi kok kupinge gak kuat. Gerak gembeng ora isin didelok anake. Lha kok lambeku dhewe tambah dadi kok. Nangis ki dicedhaki kupinge ndang wae swara sing enak. Ada apa sayang? Entek kok entek. Jangan menangis, nanti hilang cantiknya lho. Aku masih mencintai kamu kok. Seneng wong itu krungu iki, ora aku juga meteng. Ngene rak swarga, Pak, ki to? Ha, aku urip ngene iki ayem wis ayem nang masyarakat yo enak. Piye kok yo? Aku iso cerita ngene iki. Tak doa no rumah tangganya tentrem Allahumma sakit apa ya Bu ya? Ini penting ini di lagunya sih rumahku surga itu seperti ya? Oh, gak mau betulnya apa mau? Kerukunan mau ya? Rumahku surga Pak Jale tersih buat ini Pak? Dari kasar ini benar kok? Itu sisi ya? Gak cocok rumahku surga ini jadi kau sida anu buku lo gak pengen nguri-nguri budaya Nusantara tadi yo lagune ana ndang-ndang ndang-ndang santri yo. Sampeyan aja seneng lagune tok, saire tak jalu dipahami ya. Rumahku surgaku. Abata. Bapak Budi Desa Bino kode dete. Thank you.
Muhammad. Tepuk tangannya mana? Senang ini. Tambah sidik cek kuat ya Bu ya. Jadi tak ini penting. Terus kuncine gawe ketentremane desa, kecamatan, kabupaten, negara diawali kok rumah tanggane dhewe dhewe digawe kaya swarga ngoten Bu. Lah suami istri ini penting kalau jelaskan kersane mengke sami do paham kan do sering kisruh kadang-kadang Bu mau wis tak aturke kelemahane bapak apa Bu pripat lah ini ibu-ibu aja sok ngetok ini perkara sing gak disenengi wong lanang ngoten lho nggih Bu piye Pak diterusin ora iki sosok wong lanang iki sosok ora padha Bu pamane ngene Bu kowe iki nek nek awor aku kok ya ambune wangi gak penguk ngene to Bu Bu pamane ngono biasanya wong wedok jawabe alah doyan yo ngene ra doyan yo gelem yo iki ra ngono Bu aja wong lanang ngono kuwi tersinggung tak warai gampang kok nek bojomu njaluk ambune wangi jawabe Pak apa Mas aku tukokno minyak lho apa to Bang tuh kok minyak seneng ane jenengan mengke kulo nggo teng arep jenengan swarga sampeyan. Pripun Bu? Masuk. Sumpah. Kalau terus ya Bu ya, tekan di wau Bu. Minyak. Oke. Lah sesuk kan nonton niku. Lah wong gak padha Bu. Lah saiki jujur saya wong lanang bendina lunga turun dalan ra wong ayu pirang-pirang. Teko omah ya wong bojo sepret ketek ku piye. Wis dastere suwe. Dicemiteni sisah. Tanggali koyok bibine. Kan betah itu ya mbak ya saya tak jelas kok tadi nah kelemahan ibu mau apa pak? Ibu benar nanti wong itu coba bawa omongan sing gak enak kasar aja wong itu niku pikirannya mung sitok pak karepe songo lah nek wong lanang ku pikirane songo kekarepane siji wong wedok niku akeh ngomongnya tapi sithik mikire ngono lho wong lanang akeh karepe apa akeh mikir sithik karepe Bu kok ndang kita gak setuju tak bedheki kesenengan kepinginane wong lanang karo wedok akeh ndi Pak kepinginane ngoten wedok to Pak akeh wong wedok wong lanang iki kubruk sitok ngono wis marem kok tak kono bojomu kubruk ra mung sitok ya Pak ya nggih salat ya nggih tahlilan ya Pak nggih ya warisan oke, okay. Sintok malam. Ibu-ibu kerudung sintok malam. Jawab dulu. Kerudung pitu, cek mendrin, lalu nas-nas. Ngono kuwi sing mikir, sing lana. Pripun Pak? Masuk. Kalau wong wedok niku nek ndek karep nyuwun oleh ya ndelok kemampuane bojo kuwi kira-kira kuat apa ora. Kok mencek kok dia omongnya bener ge nek matur terus terang Pak kula nyuwun niki ngono malah seneng aja kadang-kadang itu namanya perasaan ya wong lama gak iso Mas ayo liburan ya liburan kan seneng-seneng sing lama tambah sumpek lah lho apa dilok wong itu kan gak iso meneng kan gak iso Pak tak dudui apa omah ki apik ya apik selama kan yang sesek to ya iya omah ya abe dasar ngomong di omah omah kok abe ngomong tukulan apa gawean omah tukulan kayak pelem aja selanang terus khususnya kaku selanang omah ya gawean gak sih guys sopo ya tukang lah sopo selanang kayak sesek paham bu ya bu ya nah, sampai gak tau udah tukang karena tukang anggur teko omah opnam aja bon tak baleni Bapak Ibu iki kesimpulane ngeten monggo damel
rumah tangga sing bahagia, rumah tangga sing tentrem kada Nabi baiti jannati sing rukun sing sae. Ngoten ya. Awale keng mriku. Nek gak rukun gak mungkin ayem, ngoten lho. Lah carane rukun piye? Nek tak jelaske kersane dhewe titik. Bu, Ibu, carane rukun niku sing salah njaluk ngapura, sing disalah ya gampang aweh ngapura. Memaafkan. Kula tak ngerti, Bu, Ibu. Jenengan nate gelakne bojo mboten? Nate nggih. Nek gelakne bojo lu pengin di ngapura mboten? Pengin di ngapura mboten? Pengin. Bu, tau digelakne bojo? Nate, nek tau digelakne bojo, ya aja angel aweh ngapura. Angel, pahami ilmu niki angel, Pak. Pak. Dadi Pak ya, Bu ketoke kok ora pijak teri ngono lho. Pak. Tau gelakne wong sampean, Nate? Gelakne wong Nate? Jujur atine nek gelakne wong pengen di ngapura mboten? Nggih. Tau digelakne wong? Nggih. Ngono kuwi aja angel aweh ngapura. Iki sing jenenge teko. Sosok lucu. Nek salah kamu njaluk ngapura, disalahi, ndak ada maaf bagimu, nanti elak meneh. Oke, jangan nangen sih. Nek kita ora padha cocok kok. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amin. Wong nek aweh ngapura niku Bu nyelamet ke awake dhewe. Paham mboten? Wae contoh ben paham umpamane. Napa niku bapak salah. Wis njaluk ngapura ning buke, ning bojone maksude. Jujur, Pak, arep Bu tak baleni. Lah sing itu angel apa? Ra iso, ra iso. Potonganmu kae ya kapok Lombok. Niki mengke nek ngeten iki sing gelok, sing rugi maksudku nggih. Pak apa Bu? Bu. Pak apa Bu? Ibu tidak memaafkan iku rugi Bu. Sampeyan wani njaluk duit? Gak wani. Akhire karo cincin-cincin mlayu nang omah buri. Teko omah buri eling, ya Allah, aku lali nang njaluk duit di blonjo. Gak wani. Anak sing dadi korban jenenge anak. Le, tak kompon le, napa Bu njaluk duit pake nggih blonjo, pake tak budi karo digoglok nang arepan. Omonganmu salah. Anake mlayu nang arep, Pak, kok njaluk duit sing ngakon ibu, ya apa? Nggih blonjo. Lah wong nang ndi? Nek kok teng buri, kondene dhewe. Bapak duitnya gede iki, bar itu arisan, omong-omong gak entuk sego cah cilik. Anake mlayu nang ngguri, Bu, kowe kon moro dhewe. Lah kok apa? Pake duwite gedhe gak entuk cekel cah cilik, tambah pegel kok. Kalah lah entuk ya wis kok tekok pakmu ngono dimasakne ora. Anake mlayu nang lempok. Lah Pak, Bu e moh moro. Moh ya wis kok tekoke, Pak. Tekok apa? Bapak dimasakne ora? Lah usah akor jajan. Kantung didit gedhe kok. Anak ama bumu ana melu ora. Anake mlayu nang burine ya tele-tele. Korban wong ra rukun. Cekel contoh niki. Teko mburi matur, Bu. Jare bapak mboten sah dimasakne. Lah arep mangan opo? Wong arep jajan. Kon tekok buri melu ora, lah sudah. Ana omong pakmu kon gawakno ngono. Lho kok iso? Amit-amit astagfirullah. Nauzubillah. Gak rukun niku elek. Tak wale jajal sing salah buke umpamane. Bapak gak ngapura, rugi. Pak luput tuh disepura ya, Pak. Kok gak tak baleni? Lah iso, lah iso. Sing rugi sapa kowe? Bapak. Lek butuh arep botokne apa, Pak? Ucapi nek kumat tebene ngono. Aku rubuke judhene delokan Pak mumet ya. Alate tak delikno. Karena tidak pernah ngawet ngapura lah iso. Kelawan konco. Apa lagi ya, apa ya?
kelawan kanca lagu selawat NU maksudnya, itu benar ya? Ini ditutupan ya Bu ya? Kalau yakin ini mayoritas warga NU beri ya? Iya. Terus ke Bu, kalau ke warga NU Bu, kalau terus Ragen diamanati datang ketua NU, Bicara NU Ragen Bicara kebanyakan sekerja bertiga itu saran-saran berkhidmat yang lah dulu lama ya? Gerakan koin NU mau datang beri ini? Sampun Pak? Monggo digerakne nggih koin NU, mangke kula suwun saged dibuka tengene YouTube niku. Dadi damel kotak litalit Bu tengene warga NU ngoten niku, mangke tiap kakak punya satu kotak, jenengan infake sak ikhlase. Susuk blonjo pamane 1000 rupiah cemplungno saged. Pesen kula julali kalih diniati wasilah amal. Pamane ngeten, pamane di kotak nggih teng omah jenengan sitok-sitok ngoten nggih. Nah, kemplungi ya tembu niat bapak nih. Ya Allah, lantaran sudah koni kula nyuwun paringi sehat. Cemplung no, plung. Bareng cemplung no, plung. Kok gak muni to? Cemplung no, plung. Nah, lo. Gue pakai bapak nih susuk rokok, sewu rupiah. Saya pak monggo mungkin yang jalan kerja tiru ini kumpul damai NU tak sampaikan ini sebab kita termasuk tugas kula. Tentu semoga dilaporkan teng pengajianmu mengatakan ini. Pergi sak kecamatan pinten kelurahan Pak? 10. Sami kan kula. Dadi kotake ada kode-kode A B C D E F G H I J sampai J. Dilaporke ranting A jumlah kotaknya 400, dibuka 350, yang belum dibuka 50, dapat infak 2 juta. Dilaporke Pak, sekeco manajemennya tertib niku. Ranting B jumlah kotak sekian, dibuka sekian, belum dibuka sekian, dapat sekian, terus sampai 10, terus jumlah akhir 40 juta. Mungkin lo rata-rata berlapan bisa mengumpulkan dana 40 juta dari koin ini Pak, sak kecamatan. 3 tahun ini alhamdulillah pun kaget tumbas tanah senilai 1.300.000.000 ini bangun gedung meh dados. Tepuk tangan untuk NU, senyai cepet gue. Monggo tak jaluk nek boyo lali sing pun studi banding teng Sragen niku karang gede sampun ati studi banding. Monggo mangke dibuka YouTube. Kersa nggih insyaallah nggih. Niki malah enten program saking PBNU Pak kangge muktamar teng Lampung mangke biaya muktamar murni saking koin muktamar. Tentu mangke tulung di sengguyung Bu nggih. Muga-muga manfaat barokah Allahumma. Ya selawat NU Mas pun dituruti. Saya ini sing tren lagu kula tiket swarga jane wae. Swarga tansah tapi nak malah tiket swarga yo. Selawat NU ya Bu ya. Mun apa jenengan? Niki soalé penyuwunan panitia. Jenengan mengki muni NU mboten. Selawat selawat dadar. Salatullah salamullah, Mbak. Nggih. Kangge lagu nggih. Nggih. Manut lagu lawas kuanyar iki. Ya. Wau dadi Mbak sing ajar. Selawas lali. Salatullah salamullah. Saget. Ala toha Rasulillah. Ngatur nggih?
Nah, mau senala Sidra Muhammad. Salatullah. Selawatan mantuk-mantuk tayu Bu, ya Allah ya Allah. Sing selawate banter ikhlas tak dongakno utange lunas. Nggih. Ora dumuni iki kok. Taun 26 laire. Sing muni wong telu. Ijo-ijo genderane. Di genderane, Pak. Lah enek ya Allah, gambar jagat simbole. Bintang songo lambange monggo salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tahlilan hadiyae iki jek obi tahlilan nggih ketara kok lemu-lemu barokah berkah sampeyan istighosah wasilae selawat berjanji amalia ziarah kubur senengane abu salatullah desa Pak. Adzan pindho Jumatane. Nganggo donga kunut subuhe. Sing salat, sing gak salat yo. Mbok amal sunah kulinane. Ya Pak, salatullah salamullah. Rasulullah. Apalmu NU ya. Sing kreatif Bu. Iki yo mung ilmu tak-tak matuk ngono mongan kok. Mboten napa-napa. Sampeyan gawe dhewe ya iso pawane aku tak turu-turu Mbah Makruf gawe selawat kanggo anak-anakku iso to Pak. Bapakku NU, ibuku muslimat. Loh, kakangku Ansor Mbak Yuku Patayan. Lagi sakit nggih. Tahlilan ben malam Jumat. Saben mulih mesti gawa berkah. Pun Bu tak dongakno muga-muga sedaya diparingi umure dawa. Imane tambah kuat. Ibadahe tambah meningkat. Ilmune manfaat. Ngamale sedaya katrima. Muga-muga dosane diampura. Lan jimben teng akhirat muga-muga ditakdir kali Allah sareng-sareng saged mlebet swarga. Amin Allahumma. Amin. Ngeten Pak, boten kuat jam 5. Mosok kurang apa? Kurang. Wis mlebu swarga, kok tak terusnya metun neh Pak. Nang lebone angel kurang oh liya jeneng undang ya apa. Dungakno sehat panjang umur ya, Bu. Nek kurang eh kowe nggowo kena. Kula mboten kasete Pak, jek usum. Jek usum anu mboten mri. Kagungan lha player mboten Bu. Saya ini sudah buka HP ya. Lo betak nih. Lepas niku DVD. Niki nyuwun dalam sekedar para panitia. Lo betak nih jamu. Gue bu, lo betok jamu, betok madu. Gue kaget kesehatan. Minta waktu sebentar, gue tidak apa-apa ya. Karena gue profesional nih, gue terus buah nih pak. Yo mubalek, yo penyanyi, yo bakul kaset, yo pengurus NU, buah, yo sopir, yo. Sembarang. Sing kabar ta ya, Pak? Wah, kena ngersakne iki tak gawane lagu-lagu anak-anakku, Mbak. Rukun Islam ada 5. Ojo ora bledos. Syahadat, salat, puasa, zakat bagi yang berharta, haji bagi yang puasa.
siapa rajin sholat ojo buwo udal. Ucapan itu doa loh pak. Nek ngomong kan sing saya tau ya kita lagu itu gak dakwah nek siapa belum sholat der kok wakil kerumuh malah mau salat loh sing saya siapa rajin sholat siapa bayar takkan hidupnya akan selamat dunia ketuku wak nyanyi gak gue betul nih pak itu sih nyanyi anak kalau kalian kandung ya klip nih bu. Nah niki lagu India nih kok rebana dudu ayune lagu lawas bu dudu baguse ajine manungso mungguh pangerane kok nanging atine budi pekertine tindak tandu ing sak bendinane tindak tandu kecuh-kecuh tahane ya Rasulullah berkata sabar ayo ketemu gindandut mulya ning mulya rakaya ning suwarga arep mujuti bojo ta Pak pengene apa kabeh wis dicawisna suwe-suwe malah gak tuku nek niki anu buku rebana wali saka monggo bapak ibu mbok menawi tersing kersa derek-derek tiru-tiru dakwah teng masyarakat kangge lagu-lagu selawat wali saka saire enten niki Pak saire kula damel gambar niki Pak monggo bukune enten nggih ngeten niki selawatan tak wis saire basa Jawa niate nggo dakwah repote dadi wong tani salate kadang apa maneh wayahe tandur salate diundur-undur kok kadang pancen jujur pokok regine kang 11 12.000 saiki bakul jamu tenanan yo iki kula namung nuruti jamaah wae asline sing nyuwun kan jamaah kita gawane jamu mboten obat lho bu jamu tak niati tetulung monggo nek sing sakit bareng sehat ya Allahumma jamu Jawa namine sarwaguna sarwaguna iki serbaguna ternyata kertas ya bu ya. Dene masalahe mboten dijual di toko mboten nyata teng toko wong niki mboten pabrik. Padahal kalau betul kata ini mulai tahun 2003 atau sebeliki. Ini sih diramu gak pak? Produk nih kunir, kata su, kencur, jahe, suruh, temu ireng kata niku. Dimasak terus didungani, betul rahasia. Oh, terus dikemas. Kreatif toh, santri coba ini kan lumayan pak. Murah nih kita gini sak botol kamu gak salah rupiah. Mungkin mawon tapi mungkin dengar ya. Nek mundut gangsa ya, berarti selangkong. Nek mundut eceran per botol 5.000. Sing boten kersa pahit tentang kapsule pak kata bakul kapsul ya tenang aku dan boleh mau balik sa Indonesia lebih kulo sing ngerti ke bapu tapi boten tenang menang rak boten ganggu tak deh niki isinya sekawat dosa pak rugine seket moga mungkin ini gak iso tuku eceran dong tuku kapsul itu lu mas boten aku tuh sakit pak moga yang membedakan niku warnanya pak sing biru niki gurah suara. Nek pengin suwanten sae pencegahan amandel ada tenggorokan sesak nafas batuk-batuk niki. Tak cepet masih putih niki untuk asam urat pegelino ngoten niku. Niki untuk kencing manis, diabet mengki dangu sing ladosi mawon. Kalih kondur mengki bantu kok. Langsung Bu nek pengin ceking ibu-ibu kok. Nggih aku benar apa. Malah enter kedadosan niku ada wanita Bu sakit kanker payudara. Lah kok sing diunjuk pelangsing sehat niku? Ya Gusti Allah ngoten niku kok niki herbal. Lah nek iki kudu sak paket mergo iki jamu untuk keharmonisan rumah tangga. Pak. Lah percaya. Pria perkasa Pak Jos. Niki cara-cara Mbah Marijan rusa-rusa. Enggak mau lana kok kejelan ini yang ibu kapsul wanita idaman mungkin diunjuk insya Allah aku bisa gaya baiti janati wang rumahku surga oke dicopi betul percaya aku rak sampai nunjuk ini tambah ayam petuk buju ayam gak roh yang kangen gak petuk sedino rasanya kayak pati kerjam
termasuk ibu-ibu bapak-bapak sing berumah tangga pun sak utawis dereng diparingi titipan putra. Monggo, kata lho sing diijabahi Allah sing ngersakne mangke saged. Terus boleh madu, nek madu niki kangge kesehatan dan kecerdasan otak terutama anak-anak. Madune harganya berapa, Mas? Masih 35 sama. 35 aku nek madu. Sing terakhir niki, nek niki modele disemprotke, Pak. Ketinggal lho. Ya, ketinggal ya. Niki obat lho wonten pamane jenengan kesleo napa jime napa bangsa wonten niku. Nek ben niku bojo kula kan tengengen, tengengen ngertos, Pak. Tak celukin oleh sak awake, Dik. Dalem, lha ngopo? Mriki sakit tak semprot tombo teko lara lunga sehat tak. Regine sekawan dosa. Ngoten, Mas. Mengke Bapak Ibu nek ngersakne kalih kondur bandoko diladosi teng panggung mriki rak mboten ganggu ta nggih? Sing mboten nggih mboten apa-apa. Teng wingking biasane nggih enten kang sopir nggih sok ngladosi teng mriku. Nek lali ra nggo dhuwit utang sik ra masalah nggih. Sing penting disaur. Mengke mboten kan iso to utang kancane, utang panggone, sing penting disaur. Tambah makrum. Tapi mungkin nek ngunjuk aja lali butuh kok piyambak. Nyuwun kali Gusti. Dongane ngaten kok tak tuntun. Bareng bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko. Nggih, dongane. Mboten iya, Pak. Ucapan itu doa mang yakin. Tombo teko lara. Takon. Sadongane muga-muga jasmani sehat. Rohani sehat, ibadah semangat, selamat dunia akhirat, Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shughara. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات بالهادي بعد الممات يا الله يا رحمن يا رحيم تتنقل مهما لس أسيه saat menikah kulan setiap jamaah ini dungo ya Allah nyuwun dateng panjenengan baru kaya pun pengawasan menikah ya Allah nyuwun paringin tetep iman Islam sanak turun sedaya ya Allah nyuwun sehat lahir batin ya Allah nyuwun panjang umur umur yang manfaat kami ibadah sakit istiqomah dari tuntunan ahlus sunnah wa jamaah akhir hayat nyuwun husnul khatimah ya Allah nyuwun rezeki yang halal yang kathah yang barokah kami sanggung ibadah kami infak sedekah lan amal jariah kami sanggung ziarah Makkah lan Madinah kami ngragati putra-putra wayah kami pun patus ilmu ngaji dan sekolah akhir pun patus lari kami soleh lan solihah ya Allah nyuwun rumah tangga tentrem ayem sakinah mawaddah warahmah nyuwun masyarakat tentrem ayem aman ngantos akhir zaman bangsa Indonesia paling ana tentrem ayem ya Allah tepi saking fitnah tepi saking musibah ya Allah ya Rahman ya Rahim nyuwun berkahipun pengajian rutin niki ya Allah berkahno dateng masyarakat sedoyo mbok bile wonten ingkang dereng kersa ibadah yen pikak manahipun ya Allah paring ana pitedah lan hidayah ingkang tasih maksiat kersa ingkang tobat ya Allah tetus pianten ingkang sae nderek tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangke kabecen dunya lan akhirat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Bapak Ibu jamaah sedaya selamat beribadah. Lepat kula sak rombongan nyuwun ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Cekap nyuwun pamit donga dinunga muga-muga Allah tansah paring kawulungan dhateng kita sedaya amin Allahumma amin. Kuduripun atas-atas ingkang kersakaken produk dari Pondok Pesantren Wali Songo Sragen bisa dilayani di depan panggung. Sing wingking nika saged tenggene mobil. Sing buatan nggih buatan apa-apa. Kula akhiri wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya wis, alhamdulillahirrahmanirrahim sudah selesai pengajian kali ini. Pengajian akbar di asuh oleh Bapak Kiai Haji Ma'ruf Slamet dari Sragen. Mudah-mudahan menambah ilmu kita dan menambah ketakwaan iman makwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya Ma'ruf Abdurrahman di channel Haji Mario mengaturkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.